Dados tiyang sepuh niku kedah sabar. Sampun kok muring-muringan mawon jam pinten niki pun muring-muring langkung rumiyin. Mosok kasar kok dipek dhewe. Lah rumangsamu. Wong negara apik-apik ngerti nek nandang Sungkawa dadak diwiwiti perang Broboh Baratayuda. Awakmu dadi dalange Pandhawa, ayo. Awakmu dadi dalange Pandhawa, wayangmu ilang mosok gak ngerti. Sabar. Sampun kula tata. Ampun bengak-bengok. Sampun. Ora bengok-bengok ya apa iki gawane ngene iki, gawane ngene iki. Nggih. Koko Prabu, sampun Koko Prabu, nggih. Mang tingali Yayi Kuntadewa punika nandhang Sungkawa. Mboten kenging panjenengan menika malah nambahi Sungkawa. Lah banjur kudu kaya mangapa? Monggo panjenengan areh kula badhe mrepeki ingkang rayi. Ya, yen kaya mangkono aku manut dawuhmu, Yayi. Mangareh dalem sawetawis. Kocap kacarita enggale wong kandha ngekep dada Sungkawa Sang Sri Naranata Risang Prabu Puntadewa kados tetangisan nanging boten saged medal ingkang tirta luncana awit saking sungkawane boten kiyat ngekep hargane napsune awit sampun kelangan ingkang Raden Pamburit Raden Sadewa ing mangkono ngeningaken cipta rasa Sang Puntadewa mugia saged kepanggih dening ingkang rayi duh Gusti. Pacoban napa ingkang kula lampahi Gusti? Sampun mataun-taun kula dados ratu nanging dinten menika ler kados semedhot raos baton batos kula. Gusti Dewa mang paring pitulung dhateng ingkang kula Dewa. Menawi panjenengan boten paring pituduh dhateng kula badhe pedhet dalaning pati. Gusti paring pituduh Gusti.
kong surem-suremeng wadana katiya candrane wong kang ngelula ler sang hyang arka kalilingan mega seta katingal mung remang petang kang ana mung panelong Dewa paring pituduh dhateng kula Dewa lepat kula napa luput kula napa Dewa yen kados mekaten kula badhe mados margining pati Yayi Puntadewa Di Yayi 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 sabar yo Di adikku Di Koko Prabu kula badhe mados margining pati menawi boten kepanggih dening rayi kula badhe mados margining pejah kula Yayi kenging sumpek wonten sakjroning penggalih nanging ampun lali kelawan waspada nggih Yayi pacoban wonten ing alam donya punika pesti sampun ginaris dening Gusti lah wonten kala mangsane tiyang ajeng nampi kanugrahan kedah tapa kedah nglampahi poso kedah mlebet wana mlebet alas lah menawi panjenengan punika mboten kiyat dening pacoban duh Yayi langgih risak negaring Amarta Di Yayi kula atur remut ampun cupet wonten penggalih paduka Yayi monggo emut yang agesang wonten ing alam padang punika kedah wonten pacobanipun kedah purun tapa kedah purun poso menawi panjenengan lila legawa saged nawahaken kanugrahan mbok menawa sineksen dening jagat lan saisine legawanipun manah paduka badhe nawake kanugrahan Yayi kula aturi arek dalem sawetawis monggo mlebet wonten ing kedaton kula badhe ngreka daya ngrekayasa sumangga Yayi aduh Koko Prabu kula nyuwun pamit inggih mlebet wonten ing sanggar kedaton Yayi
Wah, yen dudu aku sing mutusi iki ora bakal bisa rampung perkara iki. Berkongkong kelawan Panembahan nyedhak rene. Mangke rumiyin panjenengan badhe gaglak para Pandhawa. Inggih. Kula badhe gaglak para Pandhawa. Mangke riyin menawi tiyang ajenge dahar menawi mboten wonten lawuhe niku mboten enak ngoten lho. Lah niki Pandhawa komplang mangke mbok menawi Pandhawa sampun jangkep gangsal cacahe mboten esuk mboten sore kula wolongaken monggo dipun gaglak kula sekecakaken monggo. Nanging dinten sak mangke ampun madosi para Pandhawa. Monggo mesanggrah langkung rumiyin wonten ing alun-alun negari Ngamarta ing mangke menawi Pandhawa sampun jangkep kula ingkang badhe mulungake. Mbah, tak ugemi apa kang dadi aturmu. Iya, yen kaya mangkono sing ati-ati mesanggrah luwih dhisik. Kocap kacarita kang lang jagat Sang Sinalendra Bathara Kresna kancik wonten teping siringing Gunung Jamurdipa arsa metapa Sang Sri Naranata mugia sageta pinanggih dening Sang Arayi Raden Sadewa Auta. Tapaning Sang Sinalendra Bathara Kresna arsa nggondhamaken jagat sak isine. Arambak tandang hawe ya kanca
Ang saya dalu hang laras abyur lintang kang samya kumadhap titi sunya tengah ratri lumrang gandanya puspita lumrang gandanya sang puspita rum sang Dijawara samya brengeng manungsa Bandung sarining kembyang ke bocah bajang Sintro kahananing negari Ngamarta tiyang amayang boten nyarosaken gelaring prawadya boling yang samya panca bangkah Bandha Walapati aduta sing balung jebar ing kulit lutaing ludira yananging tiyang amayang nyarosaken gelaring wonten ing padukuhan Klampis Ireng praptaning Semar Bagong miwah besut arsa kadya nyingkur marang bendarane. Sing saya aduh kene kok iya moh Sut. Apa, Pak? Rinion le. Ayo areh dhisik le. Mak, ayo, Pak. Rujarujanan pantas serah legas tiwas Kocap kacarita enggale wong kandha tiyang amayang boten nyarosaken gelaring
Prawadyabala ingkang samya panca bangkah Bandha Warawati. Yanangging tiyang amayang nyarosaken wonten ing pelataran Klampis ireng praplaning Semar Bujagati Nayantaka kahadep ingkang putra wayah besyut kelawan Bagong Mangun Diwangsa ya Jamblaita sempeteng marpadang minangka mugya sageta dados pepadhanging para bendara kelawan wonten ing Mangun Diwangsa Mangun membangun kelawan ugi wonten ing besyut dipebes nganti besyut sajak katingal tentrem nanging wonten ruwet penggalih ingkang Semar Bujagati Nayantaka ingkang sapunika boten kababaraken arsa tanggap ingkang putra wayah besyut arsa badhe matur dening Semar Bujagati. Pak, apa syut? Pak Semar digagep dadane gelem maring dawuh mayu dinteni ya Pak. Iya. Ayem Pak, ayem Sut. Mari suasana sing bengak-bengok koyok mang, suasana sing banter, set direm-rep. Iya, ngene iki Pak, atiku rasane marem Pak. Pak De Semar gak gelem ndang ngomong. Lah ya tembangno dhisik engko lak ya ndang anu ya.
Kasusu sawahe jembar-jembar parine lemu-lemu ya matur gungging panuwun karo sapa ya karo kancaku kabeh nak sing wis nyengkuyung awak dhewe pagelaran bengi iki para kadang wiyaga para kadang kabeh kemawon waranggana pita swara apa pita swara son iki lho nak gungging panuwun nek awakmu gak matur nuwun nak mokal gelem sapa sing nabuhi awakmu nak aja kok dumeh dadi ngarep iso sak karepe dhewe lah iki lho digaris bawahi ya nak iya aja katik ngono-ngono ngarep iki nek gawe blangkon tok nak nek mudhun ya wis masyarakat lah iya aja kok ndangak ae nak donya iki mumet nak ana kala mangsane awakmu iku nang ndukur ana kala mangsane urip nggo nisor iya mo ngono kadang ya ana sing suwombong nak suwombong harimau wis aja kuwatir nak kabeh iku ana walate tutukno dhisik mo tutukno dhisik Apa mo? Aku nek krungu suarane Mas Mudi iki wis suwayem aku nak. Lah iya. Ket sore tak enten-enteni ket mangko gak dicandak ae ngono nak. Ya wis ngono iku mo. Ngene iki jenenge wis emut. Wis emut ngene iki. Kok ngene. Alah rasane ngatiku ayem nak bengi iki nak. Iya mo. Nyambung seduluran. Monggo.
Durung ngantuk ya nak, durung mau jam piro sih, isih sore ngene kok. Rencana biar jam piro nak? Ya jam-jam 5 ngono pantese. Ah, ngene kok kaup wong terusan iki nak. Lah iya. Bagong nak, ayo padha kene dole besut. Ayo padha kumpul kene nak, nyambung seduluran marang masyarakat kene sing rawuh kabeh akeh rejekine. Amin. Amin. Kelingan jaman semono. Urip ning alam donya kudu sadar kelawan nerima
para wirawa mblegegeg ugeg sak duli-dulita tole. Iya, Mo. Anakku besut, Nak. Nggih, Makde. Bola-bali tembang iki kabeh mawa pitutur ingkang luhur. Tegese apa, Mo? Tegese nak kelingan jaman semono yen sik Narayana ilinga, Nak. Ilinga awakmu mbiyen iki ora bisa langsung dadi ana ndukur. Yen tanpa ana dukungane marang sing mburi-mburi iki, Nak. Lah, manungsa iki kadang akeh sing nandang lali. Nandang laline yen wis duwe derajat, duwe pangkat iki lho, sapa aku? Gak nyawang sapa aku iku lho, Nak. Lah, sing kaya mangkono kudu diilangi, Nak. Awakmu iki gak iso langsung sugih iki ora ana yen tanpa proses, ngono lho. Lah, tumekane wong mulya iki ora kena diukur marang bondo kelawan donya. Akeh kok, Nak, sing donyane blewah-blewah, mobile akeh nanging kena stroke, nanging kena kencing manis. Lah, ngene iki lho, Nak. Ayo padha ngelingake mumpung durung. Lah, besok kabeh iki gantian ana sing ana ndukur, ana sing ana nisor. Aja nganti dumeh awakmu nang ndukur. Oleh panglungguhan sing kepenak rumangsa bayaran akeh, ilinga, Nak, musibah iki gak ono sing ngerti, Nak. Apes iku gak ono sing ngerti, Nak. Mula kudu hati-hati. Kosik ta lamo. Yamene lho, Mok. Lho jame, Nak. Ngene iki baleni gak iso wisan. Ono, wis tokno kabeh, Mo. Ngomong ya ini jame, Nak. Ngene iki nek kadung gelem metu ya metu ngene iki. Nek gak blas ya gak blas. Jame ya, Nak, jame. Mula ayo padha ngelingake kelawan donga dinunga iki penting, Nak. Lah padha karo nganakake adicara sedekah desa iki ruwah desa mengeti kelawan mengeti dina kelahiran Republik Indonesia iki, Nak. Eling marang para leluhur biyen sing babah ana desa kene, desa iki gak langsung ngadeg, Nak. Aja dirumangsani. Oh, sing ngugemi marang leluhur iku kuno, aja ngono, Nak. Nek gak ana wong kuno, gak ana awakmu. Mula, Nak, aja kemalan gampang ngeharamno, gampang musyrikno wong, gampang nyirikno wong. Syirik musyrik iku teko atine dhewe-dhewe. Aja gampang maido kelawan wong. Manungsa iki padha duwe dunung salahe dhewe-dhewe, Nak. Kadang awak dhewe iku rumangsa bener nanging iso nuturi wong ora iso ngrayahi jithoke dhewe iki lho. Lah pompong durung wong liya sing ngelingake, mula ayo padha tata-tata, ditata lahir kelawan batine. Awak dhewe lahir ana alam padang iki kudune lapo, besok kate apa? Terus nek wis kate lapo lho iki lho. Kok iso? Lho, kene, Nak, urip nang alam donya tugase apa? Ngibadah. Ngibadah miturut kapitayane dhewe-dhewe. Iya, Mo. Mula aja dadi wong fanatik, ngono lho. Kabeh iku duwe paugeran dhewe-dhewe. Kabeh iku duwe tatanan dhewe-dhewe. Mula nek gak ngerti iku takon, aja gampang kemalan nyacat wong. Nek gak jariku ngene iki salah, nek gak jariku iki salah. Lah iki lho, Nak. Iku jenenge mungguh bener karepe dhewe. Ora gelem bermasyarakat iku jenenge. Toleransi iku penting, Nak. Kudu ngerti kono, kudu ngerti awake dhewe. Ono ya, Mo. Lah ular-ulare sedekah bumi mengeti ngerteni marang leluhur kene, Nak. Tanda rasa syukure awak dhewe iso urip ana ning desa kene iki.
Urip nang desa kene iki ora tansah kekurangan sandang pangan, tansah piniringan sehat, ora kenek wahaya, ora kenek blai, ora kenek apes. Lah tandha syukure hasil bumi iki kenduren kaya kono mang nak. Donga bareng. Lah donga nek wong 40 kabul. Ono. Wis to, mula ke dina iki aja nganti gampang maido wong. Akeh kok nak sing gampang maido wong. Wakeh mo. Sak bajek iki apa maneh tukang rasan-rasan. Hash. Lah iya. Terus wong urip kudu ya apa mo? Aku ya durung iso ngomong sing ya apa nak nanging wis ditata marang Gusti Kang Karya Jagat aja nganti ngrusak pagrayu. Apa pagrayu mo? Bojone wong nak iki walat gedhe nak. Pagrayu ya mo. Pagrayu. Tegese pagrayu bojone wong. Nek wis wani ngrusak pagrayu terus nglakoni poros ijo. Apa poros ijo ku mo? Wah iki nek diwedharno rada sensitif iki, Mak. Poros ijo iku ngrusak barang sing tata, malah dadi gak tata. Contone awakmu iku duwe kanca padha-padha pengendange. Lah, merga awakmu iku iri, tangane kancamu kok tugel. Lah iki nak barang sing manfaat dadine gak manfaat. Termasuk wong sing penggawane ngerusak-ngerusak. Lah iku padha karo poros ijo nak gak kabeh poros ijo tentang iku tok gak nak. Gak tentang kenikmatan iku tok gak. Ngono. Terus maneh padu marang dulure dhewe, wani karo dulure dhewe iki nak. Mbuh dulur tunggal banyu, mbuh dulur tunggal ibu. Terus mau walate apa mau? Siji bakal mati nyawane. Waduh. Angka loro mati sandang pangane. Lah terus nek gak mati nyawane, nek gak mati sandang pangane, ilang tentreme uripe nak. Lah iki lho. Ilang tentreme uripe nak. Gak ngarah tentrem urip nang alam donya pira sih nak suwene donya nak. Urip nang donya iki mampir ngombe nanging duduk sing diombe arek-arek mburi iku. Saiki nak kopi nak aman nah. Wis ale weling. Oh, alah aku ngene iki ya muji syukur muga-muga iso istiqomah. Amin. Tak dongakno kabeh kancaku tobat kok ngene. Seneng aku kon tobat ta. Tobat nak temen tobat wis ta. Wis gak tau aneh-aneh belas wis. Aneh-aneh titik ngono mencucu ae. Wah, aduh, iku jenenge peduli ngono lho. Peduli. Wis nak ayo atur pangiling marang sedulur kene kabeh. Ayo mau diparingi siji kas rengeng-rengeng sing enak mau. Aku tak njaluk uler kambang. Ben padha kumambang kabeh sengkalane wong sak sumberame kene Allahumma amin. Uler kambang kuwi uler lak reget anak marai gatel nak. Iya mo. Lah kambang kintir ana kali ngarep kono ben kabeh sengkalane wong sak desa kene iki kintir kabeh Allahumma amin. Nyuwun swantene Barang Kersa. Sinten? Bu Lati monggo, Bu. Iki ya ana kenangan nak. Apa omo Biyen nak, biyen. Jaman aku kawitan wayangan ya. Sadurunge belajar nak aku biyen iku meguru sak karepku dhewe. kok iso? Biyen sing nyindeni iki ya ibuku Lati iki nak. Lah, tukang kempule ya wong iki. Ngono. Iki wong sing bubah pertama. Terus Jaiponge ya wis iki. Rekaman pertamane sik ana. Aku nyamang wayanganku sing kaetan wis mertobat. lah iya kabeh ku ya proses. Monggo. Dipun paringi uler kambang, Bu, semonggo. Apa wong urip
Ae blegegek ugek sak dulit-dulita. Saking kambange nak gambang-gambange melok kambang nak. Ya gak apa-apa mau anjene warna-warni kehidupan. Ngene iki karepe cegak ngantuk kancane. Aku ngerti karepe ya anak. Kudu mikir sing positif aja gampang suudzon. Kudu mikir sing positif. Lah iki lho berprasangka baik. Aja kok gampang-gampang titik-titik suudzon. Dicukupi sampai sakmene wae ya nak. Ayo nyuwun pangapura marang masyarakat kene mbok bilih ana kurang luwihe anggone awak dhewe nggelar iki ayo nyuwun pangapura. Lan ugi gunging panuwun yang tanpa pepindhan banget marang para kadang pantia wis kabeh nak polo kabeh kepala desa RT RW Pak Bayan wis luar biasa. Iya mo. Kompak sayuk rukun muga-muga seduluran iki iso langgeng sak lawas-lawase Allahumma Amin. Daramu kancek nak sapa iki nak yen dudu titi sing daramu ora bakal wani mlebu ning klampis ireng tole kula ingkang marak Gus. Gus niki sinten Ndara? Gunung Manggarulaya Kidul Wetan Kutanyo Mangendralaya Sumyuk wong mertapa ganjarannya benjang pinanggi wengging ganjarannya pinanggi wengging